Mulai bapak getun. Eh ya. Terus? Hmm. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Nek ya nek iso aja kok kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 5 sasi sik kumanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. Pen-pen gagelaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Aku titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kuraka Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun nanggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki pigatine apa Kresna? Timbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalana apa pigatine? Mbok menawa-nawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi yo Petro padha kanthi harjo sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu nahi wonten lepatak ingkang ngabdi anggenipun sowan ngabiyantara kirang ing tata krami kirang ing unggah ungguh kula nyuwun pangapunten jernatanipun kula menika namung batur. Yoyo Petruk ora dadi ngopo. Milujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo gane dhewe ya, Truk. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iku wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nyoyo Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantung bolong Padha Rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Padha Rarjo sak praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Pun. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kaun ndandhasaken sami siji mas paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Petruk kantung bolong Padha Rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kanthi Rarjo sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki.
muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayane ning pasantosan. Pitruk ora harjo pitruk. Ndoropati Udawa. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjung Ndoro. Ya tak tampa. Pangestu tampan ana. Nun nggih. Bagong Padha Harjo Bagong. Ndoro Udawa. Iya. Wilujeng den. Iya Bagong suwi ra ning nggonku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen napa? Wis. Napa? Tilo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndoro Udawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, nggih. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tempat kula nggih kula munjatung sopan teko sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan, matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndoropati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndoropati. Ngeten sinau. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira papat? Lho. Apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lu tenan kok iki madhot cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malahin kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musala, bocah enom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewane asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa. Kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndoro Janaka Ndoro Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning ngantar karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakange Bandar Mesir Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti.
ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senen, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah, terus ditanting karo bapak net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembangi wong loro iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen didaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lha piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon putranipun Sinuwun Dorowati. Wes bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha mau mengkere arep gayo anak ratu cobi padha karo cecak nguntal cagak cebol gayo wulan mutong itung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Dorowati. Tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak. Mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti sendiri wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kancanggolong." Ah. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondol donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon duit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Ya wis men to. Iya pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kene apa? Nanjike anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Loro Temon didhawuhke oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuhi karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, heh. Awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab. Sebabe. Sebabe.
sebabe sing rawuh sing pun Prabu Mandura arep mboyong endang loro temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Dianggo nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara. Lah kunyu ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng ya tok, saut ya ngopo. Kemarang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Indang loro temen bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok. Sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nonse nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Loh, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Sampean tau, bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cawi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngono niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ning enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik.
Lah ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula tri menggale ora sak penake dhewe. Ngoten. Arep Bambang Srek niku meng anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ana alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur mboten niku kanikmatane lahir tumrap kula ning kanikmatane batin niku angel digayuh kala mangsa loro-lorone niku mermisah iso gayuh kanikmatane lahir ning ora iso kedunungan kanikmatane batin ning semono uga iso ngrasake kanikmatan ning batin, kanikmatan ning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggale. Ya to? Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ngomong mau-mau to, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok ning kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggale. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin Nalendra Ndarawanti niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Maning jajalan atus kertane bawane iblis anat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ming atase Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok mumanuman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur wadiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Mopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponohan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggah sisan kana. Ora wedi aku nek ming ijen kok ya. Tinggal tenan kowe tinggalen rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Halali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Kresmana apa? Iya. Rada edan. Lesmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresna ini nganti kebrebeken kaya. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusan ing wong Ngastina. Pancen tak sengaja, wiar ngopo. Mergo nek ora tak kaya ngene iki, yakin
Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong. Oke, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lho semono. Kendir ora? Lho. Lho arep apa? Kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamuni anak ratu ana wong gre kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal, nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wurontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Niko anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke, oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye, Wak? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Heng. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak suruh bareng. Men seremak. Lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nene sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Awang gue bapak dunek-unekke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengle? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dhewe arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak.
Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Nah, iku wale. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa rawet dia. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene iso ngiki kadeten ing Baladewa? Wenang boyong endang loro temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa wenang boyong endang loro temon. Ayo sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yang perlu bandanen tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan endang loro temon. Oke metu jawa ora ketitawa kere berkarek pati. Dan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa leksana. Liloing brana, ikhlas sing picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho lha ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong petre lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dinggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben petruk modar mbok men. Petruk ngomong perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Anggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa iki nika kok limbok kok matane abinge ra jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan metu njaba bakon niki ngestak nun metu njaba ampun ngendika kaya ngoten niki niku nggen manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba ampun ben gek kagungan putra ya nentokke jero ngawur kowe nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Bunuh timbalan katong suntrut pasur yang ini siadi bakal darbi atur opo kau Prabu iya melalui tuan bareng akan lalun nukuluh badi ambian tu datang petruk menopor dini Bagong mesaken menawi ngantor sak mangke dipunamuk dini koko Prabu Manduro Setyaki bunuh timbalan iki duduk perkara ini siadi iya
kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Mulane iki boten badhe katriwan dan pun kawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Ngene wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro gedhe tekaning pati. Ngene iki ngestaken dawuh. Malasia diwaing keng tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengening negara Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Iki ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arso Pinanggya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nuk-nuk. Budhana kang padha sebab ingsun ku ndur kedaton kawula nuk-nuk ngestaken dawuh parmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Nuk-nuk iki diwaji. Parmadhal pasilan tambah pengestu. Kakang Pati Udawa iya. Oh, gandhok bleguduk suwaru gembel sumarante sumarante hawela hawela. Nuwun sewu nggih Kang Bapak ingsun kalimat semadong dawuh kados pun kangen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados boyong dateng atmajanipun angkat nata ing Ndorowati nggih menapa nindang lara temon. Nuwun sewu ingkang ngabdi kepatihan semadong dawuh. Oh. Koko Prabu kados undi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana semadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marmo semadong dawuh. Boten. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyo ngendang loro temon. Atmajane Kyai Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Kyai Kresna lan Kyai Prabu Ndorowati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun ngendang loro temon. Oh, syukur-syukur menawi ngaten. Gegayuhanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kurawa ngendharaken jengkar paduka wonten negari Ndorowati nggih. Boduna. Wonten dawuh. Dereng ngantos Sayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun pono kawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngersanipun Sayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh, Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndorowati ngelamar dhateng ngendhang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kanipun Bambang Senet. Wah, dedreg rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dateng anak kula pun Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dateng mubal babaling karepson. Kula padu kali Bagong. Oh, panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho garing dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener panjen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sakepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih, panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ramun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos Pak aturipun ninggeng putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungkur kadidaning Baladewa, menang boyo ngendang loro temon. Terus Bagong Bagong wantun melajar medal jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kalian kula, wantun kan Adipati Haryo Sengkuni. Wah, wis mboten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanenane Bagong menika. Nggih. Mula kula wae dirumbukke. Dursasana sak kadang kadiane ken budal goleki Bagong. Bagong dibonto tangane dikrincong sikile yen perlu Petruk ugi dipun bonto tangane krincong sikile. Nuwun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bonto tangane kon ngrincong sikile. Wani ora, Dur?
kok ming hehe iki piye? Ah nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae. Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak diding kok mungsuh kere. Wegah kula. Dir, nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku durung iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Ger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat ta. Kartamarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudharake citraksa citraksi. Cingciripit kabeh dibudharake aja. Aja nengking cicil mbok siji. Iki nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalon dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Yo. Yo gliyak-gliyak yo. Nardo kewirangan do menyang yo. Kartamarma wis ngadat saben nomor 1 mangkat to. Nyuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong, ora dadi katange Baladewa. Nggih. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, lho ta. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tak goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono ta. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mengkari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe, percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip iki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa wong urip ki tanpa pawitan kowe tau ngemis wa Gusti kula nyuwun urip ngono wa Gusti kula dipun lairaken rak Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nya kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sik ikhlas ngono ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis sapa kuwi? Ngopo aku sangu sing ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gak. Kuwi rokok larang sing tok sak.
Ketara ijo kuwi kena 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Trau. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndiroko enak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dicek ngono iki. Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desamu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe iku ndedet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Yo. Kowe nganggrek kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe nang jaba sik. Oh iya. Terus nek tak koni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha kena lunga. Aten aku kepuki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak ki kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku, aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Wih. Ana nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mersake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utangmu ndeng? Kleru, kleru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ha, wis apa sing ketok? Arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati ya. Ngomah ya ming doyak-oyak mindring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kaya Gong, esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nemeng kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya bedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Ora tekan kene dhewe. Ha, ora tekan kene dhewe ya. Oh,
ngaturaken ketiwasan gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus ngudel bingung. Lampai pun adri kalian pun Petruk kalian bakal ngadipun ngamuk punggung Surotam toho nirboyo nirwikoro. Kulo sumanggaken dateng paduk anak Prabu Manduro. Wah gugu karpi dipanus maning jajalan at. Petruk saya kinani noto Manduro Prabu Pulodewo. Kowe nyas karo noto Manduro Prabu Pulodewo. Petruk ora minggat gretek nenggolo cuplok ketemu parat. Luk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti ndak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sing kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dik. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dik. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau ora nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sepertaning baune iblis lanat Petro. Bangkong ora minggat cuman kono turu nang kretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ya muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku. Ya tak mundur. Hei. Kowe iki nang kono. Kowe kakangku wae, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi kok nek muni-muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagul piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan. Aku tak ngasuh. Ning njodi te. Ana omong kusik bayar aku. Ngapun tak ajar. Ora. Wis kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gafurmu ra. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nang golo. Aku maju bakok iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal tampani widodari. Alah cangkemmu. Omahku ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mule bapak getun. Iya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis ra usah cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ayo. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta.
ora yo iso wae kok tapek wis meteng 3 sasi ning lumayan laire 5 sasi sik kemana 6 sasi dapure ra mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa tadi engke saka gedhe kok do lirik-lirikan mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak iki kena-kena PN-PN gagilaken bodoh kenanya yo karo titip anakku yo anakmu yo ngerti yo ngerti irunge rada dawa padake ora paham aku padake ora ngerti Ayo lulus, jelangkan lulus SMA. Daftar noneng perguruan sing ngajar patio tinggi. Iya tak sih? Ono niki perguruan tinggi. Ayo raiso nganti phone dak lorot. Oh, daftar noneng perguruan sing rapatio tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Nggak butuh bayaran, butuh duit, sawah, kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kaerae statuku to, Gong. Kok tak doleh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi angok-angok lawanging kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak, jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh Pak, nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Bela iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to? Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusik, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham iki. Aku iki meng donga ta to. Sambat karo bapak. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Bidru ayo tantra iya ini wonten dawuh sini won iya Bidru aku golek obat kuat lho sing ana tulisane beli kita bel kita kok beli kita ngawur Aman suram lantun cek tro. Goleke pusaka kok. Heh, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wis tak kira apem. Nah. Kowe tak weruh ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ono terus terserah apa.
Pedro, Pedro kandung malo. Wonten dawuh sini pun. Tak boleh keramban, peduse disiapke. Itu semua. Orang ono egang, watonya le, bambu runcing. Ujo ujo, bambu runcing. Aku yono hari cilik banget le. Mulak gula igareng mana ngerekosa. Yo, yes, anak iki, kelemu yo iki, rak kelemu yo iki. Nah, lumayan ni. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Lodewo mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Lodewo bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Lodewo. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, panon maning jangan sekenyang bae. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Wale. Salah. Wale. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Wale, wale. Nulun nang nguri ora. Panos maning jajanan sontane bone iblis anak. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir abaca ndasmu. Oke okay, oke. Okay. Sapa-sapa dukan. Ayo, Bhaya Dewa, mungsamu iki Prabu boleh metu. Amoy Suramrata Jaya Merata Jaya di Meja. Wah setan, setan. Lagi suarane iki ra bagong lagi. Eh aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Su. Wek cangkemmu ayo jojo nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Notoman dulu. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak ana bodho. Kowe bagong mutek.